Jara Sandha kondang kaonang golek menang mikut ratu temah akeh negara sing wis kukut nyawa kaya nggo dolanan pating carengkling swaraning pedang linigan dasar ratu kang age Gusti Setan numbal 100 negari gayuh swarga ancik-ancik tengkorak nirwana digonta nggo tangise wong tuwa suci kanggone mung pakpung getih kosokan balung tekan kene wis mudeng to sing dadi karepku bareng tak dhuwurne kono ora gaduk tak endekke jare mung adol sambate dalan nalar-nalar kewan bisane mung mikir badhok lan kawit
bangsa dijarah rayah, negara dijajah susah. Narendra rebah amblasah, nuruti raja si Joko Slewah. Ngudari tias riwut Urawati rawat wawadi wedi lamun kauningan mring sang hambak ngumawati tan wandi binarti bloko kacuranan kang hambak juki ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara durung suwe anggon kulumaku saka negara Giri Bajra. Wangune iki wis mapan ana ing negara Wirata. Apa pancen bener? Apa pancen bener yen kowe kuwi Ratu Wirata sing jejuluke Prabu Matsapati? Iya. Pancen bener apa sing dadi kandhamu? Aku ratu ing negara Wirata jejulukku Prabu Matsapati. Iki ana ratu anyar katon kang ngirit wadyabala segelar sepapan tombak ing nerangap kaya jatyangaran payunge megar kaya jamur barat. Sapa sing mandhegani barisan? Aku ratu negara Arga Bentar. Bekesete ratu gustiku Prabu Jarasandha dene jejulukku Prabu Hamsa. Ana gawe apa dene kowe Prabu Hamsa dampyak-dampyak ngirit wadyabala jangkep sagegamane marak mangarsa ana ing negara Wirata kene. Prabu Matsapati ana baran Manuta ing ripalungguhan iki kowe Prabu Matsapati tak bondo tanganmu, tak srimpung sikilmu, tak lebokke ana pakunjaran negara Giri Bajra. Murang tata sing dadi patrapmu. Apa dosa kang sarta kaluputane Prabu Matsapati dene kowe ngebak peperangan ana negara Wirata? Prabu Matsapati arep kok pikut. Aku mung estu padha dawuh pangandikane Prabu Jarasandha. Ing ripalungguhan iki aku mung nampa dawuh saka Prabu Jarasandha kalamun Hamsa ya aku iki kinen ngerangket ratu 100 negara.
ratu-ratus negara kuwi mau ing antarane salah sawijine ya Dedyapuramu Prabu Matsapati ratu ing negara Wirata. Mula ora sah kakehan bebangal manuta uncupna tanganmu nyembah dlamanku ing galak bondo lak srimpung tak lebokke ana pakunjaran negara Giribajra. Prabu Hamsa cacing wae didak molet apa meneh jalma menungso. Yen kowe arep bedah negara Wirata mikut ratune kang aran Prabu Matsapati, majuwa sak cindil abangmu kejak pirang dina lak ladeni iki kowe ladalah bosen urip, jeleh ngemut legining gula. Wis sulap nyalang sorot ing srengenge. Kena tanganing klelering epek-epeke Prabu Hamsa klakon dadi ndok pengamun-amun dina iki kowe Prabu Matsapati. Ayo maju kowe. Boyo nanggih dian kakalen tanding yuda haneng madya laga yo logo tano kang Jayan kanuragan kasantikan jopo mantra wus kaesi prawira jayek
dadi bantan kowe. Triya mangu-mangu mangungkung kanduhan riman lirleno tanpa kanin lirleno tanpa kanin yen tan tulusa suwe ra petuk karo aku kowe. Tak eling-eling dhisik kowe iki sapa? Tak eling-eling dhisik kowe iki tau ning kene apa ora? Nek ben aku tau ning kene udian deres ngerti ora? Suruhan Ratu Ngiribaja Prabu Dimbaka aranku. Wesik sapa jenengmu? Prabu Dimbaka. Tetep ora eling aku. Nyata aku ora patek kondang kok. Nek karo sebelah ya kondang Hamsa no. Aku ki mau jane wis ngenteni anak sing foto lho, ora enak sing ngejak foto lho. Masda mana Masda ngono kuwi. Bakune ngecak kepiye kowe? Manut dawuh sinuwun Ratu Gustiku Prabu Jarasandha. Inan mek mikut saenenge ratu ing donya iki. Kowe kuwi ratu cilik tak pikut tak dadekke syarat. Nadyan aku ora ngerti jenengmu ning gelare negara iki wis gedhe. Tibani dong bantengan pecah nyawamu. Banter kaya ngene. Wayange tipis. Lang nyawamu. Maju. Hai. Kuat. Ah. Mati we.
Ayi Dimpoko, oi. Berhasil Yayi. Yo Kang. Hey yo. Hi. Oi. Hi.
Hamsa Dimbaka rene. Pi. Bah. Ayun Sang Yaksendra Kurarupa Mangasas Kati angin Pangsam Prapal Selo Kapalasam Satu Luma Yumangungsi Kakudo Kang Joko Reca manik sejatining alam kang tinuding ing jagat. Kece wali kece sadat setan wali kobra. Kowe ratu loro sak kembaran. Hamsa apa dene kowe Dimbaka? Kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun jimat pepundhen kula sinuwun Prabu Jarasandha. Nuwun wonten dawuh ingkang katimbalan amiji paduka kula pun Dimbaka. Marmane kowe adoh tak awe cerak-cerak saya ndak raketake. Mokal yen ora ana babakan kang bakal tak andharake marang kowe bocah sakloron. Kawruhanana panjenenganing Sun Prabu Jarasandha ratu ing negara Giri Bajra kene bakal ngenekake wujute upacara syukur kang winastan upacara syukur sesaji ludra. Sesaji ludra iki bakal tak kunjokake marang sesembahanku Sang Hyang Bathara Kala. Nuwun inggih sinuwun, lajeng menapa kemawon syarat-sarananipun? Syarat-saranane ya kuwi kanthi cara mbekakak utawa nyembelih ratu cacah 100 negara. Ratu 100 negara kuwi mau kang dadi tumbale utawa syarate. Karana yen nganti kasembadan wujute sesaji ludra iki kasil mbelih tumbal ratu sing cacahe 100 negara. Jarasandha bakal kesinungan kelanggengan anggonku dadi ratu ana negara Giri Bajra kene. Lan aku uga bakal bisa ngregem jagat iki.
dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara Arena repan mring pro abdi nuwun inggih sinuwun ngestokaken dawuh mugi-mugi saged dados kasembadan sinuwun ya kamangka dina iki ratu sing ndok rangket ana pakunjaran tak itung wis cacah 90 ratu tegese kurang 3 kanggo jangkepe kowe ratu sak kembaran Hamsa lan Dimbaka sing tak utus kowe dina iki ngambao ana ing tanah Jawa golek ana ratu 3 ya kuwi siji Ratu Ngendraprasta ya ing Ngamarta sing jejuluke Prabu Puntadewa angka 2 ratu ing negara Ndwarawati ya Praja Ndwaraka kang jejuluke Prabu Sri Bathara Kresna. Tah dene kang pungkasan ya kuwi ratu ing Praja Mandura ya ing Medura sing jejuluke Prabu Baladewa. Piye lho? Wah, es berat nih. Syaratnya terlalu berat. Lagi dileki apa ora? Aja dilek nih. Ayo kita statue saja. Setelan cuek. Setelan cuek. Karo setelan cuwuk jaran. Ngono lho. Meneng wae ayo dirungokne coba kaya apa. Arep ngomong sagu iki calone sing dicekel ya ratune sekti kabeh mokal. Wong loro iki kaya ngono kuru-kuru ngene apa iso nyekel. Tidak mungkin bisa. Togok belung aja kerenengan. Hamsa lan Dimbaka kira-kira saguh apa ora? Kira-kira iso nyekel ratu 3 kuwi mau ora? Sagah sinuwun sagah. Nadyan aurat nggih sagah lah, sagah. Sagah wis genah pucet, kabeh pucet wi wong loro iki. Hamsa karo Dimbaka yo nah pucet. Aja minggrang-minggring kowe ratu loro. Mara gage cekelen ratu 3 kuwi mau. Ya ratu 3 kuwi mau sing bakal dadi jangkepe ratu 100 negara kang bakal biacok ndase. Kawula nuwun inggih. Kepareng kula nyuwun pamit sarta nyuwun tambahing pangestu. Prasetyaning manah kawula mboten badhe wangsul dhateng negari Giribajra menawi dereng saged ngarangket ratu 3 Ngamarta Ndwarawati kang sarta Mandura. Bagus. Sak mengko kowe budhal pilyana wadyabala sing mumpuni ing aguna prawira jayeng alaga. Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Waton lanang nyekel gaman, ladeng pangrising daging, bathok wadahe getih. Budhal dina iki Hamsa lan Dimbaka. Ayo
Kasoran pacaring purnane ngendokno rantak-rantak Cakrawala kang hamisahaken bumi lan langite kaya-kaya pinisahake nanging sejatine Cakrawala nyawijeke marang kekarone apa ta Cakrawala kuwi Cakrawala nenggih ibarat Narendra Ngamarta ya Ngendraprastha Sang Puntadewa ya Darmasuta ya Sang Yudhistira dene bumi lan langit nenggih Sang Kresna saking Ndarawati tuwin Baladewa Ratu Mandura jejer liyer datan ana kang cowong paseban jero negara Ngamarta para Pandhawa lima nampi rawuh nyoratu kekalih sumunar cahyane Panyaya Bathara Wisnu lan Bathara Brahma Hangejawantah sumilak padang teterawangan nenggih ancasing sedya Sang Puntadewa arsa ngawontenaken sesaji Raja Suya apa ta darunane lan isining sesaji Raja Suya nenggih sesaji ingkang ngempakaken ratu cacah 100 negari tuwin para brahmana kang mintuna datanana kang cicir nenggih para wadya Ngamarta samya hambebuka hamari kelu marang para Pandhawa 5 Dyan Werkudara Janaka kembar kemanikan samya tut muri tut untat wontening praja Ngamarta nyarirani mring kakangipun Prabu Yudhistira wauta kaya mangkono dereng kawiyosing lesan nenggih Sang Narpati Darmaputra
langenira sang nar pati lampah hira alon silangan mira ginarabak badaya yuwarna nira Iwang Suksma mangadili nuwih payungana marang panjenenganing sun kang angka sepisan ora lirwa ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero tumrap purbaning Gusti kang akarya jagat kang wis malimbarake berkah kenikmatan keselamatan kang sarta kawilujengan lahir batin marang Prabu Puntadewa sumrambahe marang para warga Gogong ingkang mapan ana ing negara Ngamarta. Yayi Werkudara mbarep kakangku ana apa? Janaka kula wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. Kembar kemanikan kula wonten dawuh Koko Prabu. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Dina sakmengko diprayogake anggonmu padha lungguh yadi. Sawetara pun Kakang nyuwun wanci kang sarta nyuwun inah kanggo srana manembrama rawuh para pepundhen sekarone kang dina sakmengko kepareng rawuh ana ing negara Ngamarta kene. Yo.
Sasana saha wanci tak borongake marang barep kakangku. Anggone manembrama marang pepunden-pepunden kang kepareng rawuh. Matur nuwun marang Kudara. Duh Koko Prabu. Koko Prabu jimat pepunden kula donya prapteng delahan Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna sak rawuh paduka ngaturaken kasugengan tumrap rawuhipun jeng Koko Prabu ing Dwarawati. Kawula nuwun inggih. Katampian dadosna saya raket supeket anggenipun kekadangan ing antawisipun Dwarawati lan Ngamarta. Prabu Kresna dalah Yayi sami aji sumrambahing kadang-kadang kula para Pandhawa boten langkung taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Aji Ngamarta. Kawula nuwun inggih Duh Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken Jaja ora meketing wardaya mewah ana orah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi Duh Koko Prabu. Kawula nuwun inggih karaos mboten kirang prayogi lenggahipun Kang Raka ing Dwarawati. Koko Prabu ing Mandura sami sugeng rawuhipun Koko Prabu Baladewa wonten ing negara Ngamarta menika Duh Koko Prabu. Lah dalah ya. Yayi Prabu, Yayi Samyaji, Yayi Puntadewa. Niring sambikala jinangkung dening panguwasaning dat ingkang murweng dat. Satemah anjalari lulus Raharja praptani Rakanta ing Mandura. Wiwit bidal saking Mandura ngantos dumugi negara Ngamarta tansah ginanjar kawilujengan lair kawan batin. Koko Prabu Baladewa. Dalem Yai. Sak rawuh paduka Koko Prabu kang rayi ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsanipun Koko Prabu ing Mandura. Nun inggih. Dahat katedha kalingga murda sih panakramanipun Yayi Aji Ngamarta. Ingkang rumentah dhateng Rakanta ing Mandura kosok wangsulipun Yayi kosok wangsulipun. Puja pangestawaning pun Kakang Kewala mugi kunjuk wonten ngarsaning Yayi Yudhistira. Nun inggih Duh Koko Prabu, katampiya dados pengaji-aji mboten langkung monggo Koko Prabu keparenga lenggah ingkang kanthi prayogi. Nun Yai, kula kinten sampun boten kirang sekeca anggenipun Kang Raka marak sepa wonten Ngamarta mriki. Kejawi saking menika Duh Koko Prabu kados winalik raos kula andadosaken kagiat sajroning manah dupinjeng Koko Prabu ing Dwarawati dalasan Mandura kesdurawuh wonten setinggil negari Ngamarta menika keparenga kula nyuwun dawuh baya wonten wigatos ingkang pundi ingkang rayi ing Ngamarta sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentah sabda sabdanipun pangandikanipun Koko Prabu ing Dwarawati. Kadangmu padha aran den becik besok amendemo baris-baris kang prayitna ya saranta wong Dwarawati. Yai kadangipun Kakang Yayi Yudhistira sak langkung ingkang kula tresnani sedaya kemawon para Pandhawa. Kawuningana praptanipun pun Raka sarimbit wonten negari Ngamarta sepisan tilik dumateng kayuwananipun kadang para Pandhawa. Puji syukur kunjuk dhateng Gusti kang ngakarya jagat awit sedaya para Pandhawa tansah pinayungan kebagas parasan dungkap ingkang angka kalih.
Kula ngaturaken alam oneng alam punika tegesing tembung lawas. Oneng punika tegesipun kangen. Awit sawetawisipun candra laminipun boten saged wawan pangandikan kanthi pertitis kadidene dinten samangke. Kula nuwun sewu. Lah dungkap ingkang angka 3 Yayi. Lugunipun kula punika tuwuh tandha pitakon wonten saklebeting batos. Sing gender iki sapa to iki? Rek apik kaya ngene. Kira ndok kula tak matur lho coba. Sing gender iki memang hiperaktif ya. Hiperseksual. Ngono kuwi dodokane. Mengkiri. Awit Tri Ari Kawuri Yayi Prabu utawa 3 dina kapungkur kula nampi nawala ingkang dipun tapak astani dening Yayi Prabu ing Ngamarta ingkang suraosipun tulis ngandharaken bilih kula ripalenggan iki tinimbalan marak sowan wonten ngarsaning Yayi Aji Ngamarta. Pramila saking punika duh Yayi kepareng ora kanta cumadong dawuh Yayi. Tan prabeda kang raka ing Mandura kula ugi mekaten. Pramila saking punika mokal menawi boten wonten babagan ingkang wigati sumangga kula aturi paring dawuh mbok menawi wonten pet-peteng ingkang raka saged madhangake menawi wonten reruwet pun kakang ingkang ngudari. Koko Prabu. Wonten dawuh Yai. Saderengipun ngaturaken pangapunten. Awit kedahipun kula ingkang sowan wonten Dwarawati nanging dinten sakmangke malah keng rayi ingkang nyuwun paduka kekalih rawuh wonten Ngamarta. Sampun to Yai, sampun. Kula aturi ngicalaken raos dirgama sangga runggi. Rikuh kang sarta pekewuh sampun dados penganggep kula Ngamarta ki ya Dwarawati, Dwarawati ki ya Ngamarta. Mastrip dhuwur ya mastrip dhuwur, mastrip ngisor ya mastrip ngisor. Boten kula bedak-bedakaken dados Kresna boten dumugi wonten Ngamarta puniki ngibaratipun mulih wonten kandhangipun dewi. Wonten menapa to Yai? Wonten menapa? Koko Prabu, mboten wonten ingkang kula suni pirsa kejawi namung paduka Koko Prabu. Perkawis mekaten. Kirang langkung Sabta Ari Kawuri wonten sanggar pamelengan kula nampi sasmita ingkang dumeling ing karna. Nggih, lajeng sasmita kala wau ngandharaken sak sampunipun para Pandhawa kasembadan babat alas merentani utawi sinebat wana simbar maruta minangka tandha syukur adeking negari para Pandhawa kinen ngadani wujuding upacara syukur ingkang winastan sesaji Raja Suya. Sesaji Raja Suya lakar kasinggihan Koko Prabu. Ananging dateng sasmita ingkang kula tampi wau inggih ngandharaken babagan syarat sarana lumadining upacara syukur sesaji Raja Suya kala wau. Kula kinen anyadang dawuh, kula kinen hanyadong dawuh dhateng paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Pramila duh Koko Prabu, kados pundi? Kados pundi syarat sarananipun ingkang kedah kula tempuh murih kasembadanipun adicara sesaji Raja Suya kala wau kang rayi ing Ngamarta arsa cumadong dawuh duh njeng Koko Prabu. Permara reh manguswa umyong ambrangangang
Kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung Ari sang gandha wastrat maja leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang payah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayanto Nuwun sewu. Mekaten Yai, selaras kalian paduka Yai Punta sak pendawanipun ingkang kepengin ngadani upacara sesyukur sesaji Raja Suyakala wau. Pranyata punika gegayuhan ingkang sae, gegayuhan ingkang luhur. Lah ewadene syarat sarana kagem mujuti lumadining sesaji Raja Suyakala wau cacahipun wonten 3. Syarat 3 kala wau kedah dipun sembadani kalian Yayi Aji Ngamarta. Dalasan sedaya para Pandhawa mriki. Setunggal kedah dipun rawuhi Brahmana cacah 7. Ingkang gentur tapane menteng semedine lan cinaket kelawan dewane. Punika syarat ingkang angka setunggal, syarat ingkang angka kalih. Kedah dipun rawuhi ratus-atus negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata suta. Minangkani undanganipun Yayi Prabu Ngamarta ingkang mawi boten sarana kepeksa. Lajeng syarat ingkang angka 3 kedah mawa tumbal utawi pangorbanan wujudipun Ratu Angkara Murka. Maknanipun Yayi Puntadewa dalasan Pandhawa kedah mejahi ratu ingkang dados sukertaning jagat. Paton syarat 3 wau saged dipun pinangkani. Saged kasembadan kok Yai. Musik to Kresna, musik. Awakmu iki sakjane apa-apa iki ya weruh. Syarat apa ae weruh, ilmu apa ae weruh. Cucut pangandikanmu, treweteh ucapmu. Ning kok arang payumu iki piye to? Lah nek kuwi nasib kok nek kuwi. Saya meneh sakniki niku kula niku tambah bensine akeh tenan kula niki. Nuwun sewu lho Yai Prabu, nuwun sewu. Nuwun sewu lho, nuwun sewu. Kula kok mboten teka mriki kok terus ndagel niku mboten. Menawi paduka Yai Samyaji saged kasembadan anggenipun badhe ngadani sesaji Raja Suya, inggih punika 3 syaratipun Yai. Koko Prabu. Kados pundi? Syarat angka setunggal menawi kedah ngrawuhaken Sapta pandhita utawi 7 pandhita ingkang gentur tapanipun mesti kemawon kula saged hamujuti. Suprandene syarat ingkang angka kalih menawi kedah dipun rawuhi ratus-atus negara kanthi gambiraning ati mbok menawi Kang Yayi inggih saged minangkani. Nanging duh Koko Prabu, syarat sarana ingkang pungkasan ingkang kedah mawi pangorbanan punika ingkang sanget boten jumbuh kalian manah kula. Apik men to, apik men to, apik men. Ah, dasaripun kok mekaten. Koko Prabu, pedahipun menapa para Pandhawa badhe ngadani upacara syukuran menawi kedah sarana tumbal mejahi tiyang ingkang boten ndarbeni luput kalian para Pandhawa. Wiwit nguni nganti sepriki para Pandhawa menika gandrung kalian kerukunan lan gandrung kalian rasa tresna asih. Gunanipun menapa? Gunanipun menapa para Pandhawa ngadani syukuran kunjuk mring Gusti Kang Mahanasa yen saranane kedah ancik-ancik bangkene liyan. Nyuwun sewu menawi syarat punika kedah disembadani.
langkung prayogi badhe kula wurungaken kemawon anggen kula badhe ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya menika Jeng Koko Prabu. Bima wang-wang kunta kumpul patang keti sayang gongkoro gatani romo batmabit jeliteng Kresna kakangku. Jasena piye Jasena? Nggonmu srawung karo Pandhawa ki wis pirang taun? Ora kena diitung nganggo taunan. Dasarmu apa? Merga srawungku karo kadang Pandhawa iki wis wiwit jabang nganti crapang, wiwit kuncung nganti gelung. Yen to pancene wis suwe nggonmu srawung karo Pandhawa. Kenang apa? Kenang apa kowe ora apal karo watak wantu solah selagane para Pandhawa siji lan sijine? Karepmu piye, Dik? Yen kowe kepengin rembukan perkara panembah, perkara pangibadah lan perkara kitab suci, kowe cocok rembukana kelawan barep kakangku. Yen to kowe kepengin rembukan perkara endahe seni lan budaya, kowe cocok rembukan karo Janaka. Yen kowe kepengin rembukan perkara ingon-ingon raja kaya kebo sapi lan sak panunggalane, sarta rembukan perkara tetanduran nandur sing apik kepiye, kowe cocok rembukan karo Nakula lan Sadewa. Ning yen kowe pengin rembukan piye arep mateni wong rasah rembukan karo sapa-sapa, rembukano karo Werkudara. Paham? Cocok kuwi. Yen kowe kepengin rembukan perkara panembah lan kapitayan Kresna, rembukano karo Yayi Puntadewa kae. Kae agamane kuat. Aja rembukan karo wong-wong ngene iki. Kae iki wis Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ngono kae Yayi Puntadewa iki ngono kuwi. Kuwi wis cocok, kuwi wis pas ning yen kepengin rembukan perkara entahing seni lan kabudayan, rembukan karo Janaka. Ngerti? Ning yen rembukan perkara mateni wong, ya ta? Siji mateni wong, loro info micet, ya ta? Kuwi rembukana karo aku lan Werkudara, paham? Nggih kula Prabu beh. Kabeh kok do nyeneni aku ya piye? Salahmu tekanmu telat. Mara gagi Werdarna Jliteng Kresna kakangku. Kowe aja nggugu mbarep kakangku. Yen kowe nggugu mbarep kakangku iki mengko bakal batal bar ora sida anake Raja Suya. Wirang apa sing bakal dinempuh para Pandhawa? Kamangka kabar wis sumebar pawarta wis warata kiblat 4-5 pancer wis kawuningani. Yen to bakal Pandhawa duwe gawe gedhen-gedhenan. Wujude upacara syukur sesaji Raja Suya. Yen to pancen syarat lumadining Raja Suya kudu nganggo sarana mateni ratu sing watake angkara murka. Mara gage tuduhna ratu ngendi negarane ngendi, jenenge sapa? Werkudara dhewe sing bakal mateni ratu kuwi mau. Sumeneo sawetara di Gusti bakal paring pituduh tumrap lakon iki, Yai. Katangmu padha aran den becik, elinga salat mika yen wacana kudu manis mure sang seming sasama
kamu padha aranden becik besok amen kemobas. Amit pasang Kalimantabe bisoanan kula sinabeta ing Iloduni dumawa ing Tawang Toang. Pangapunten ingkang agung kula ingkang lemah bengkah nyela-nyela marak mangarsa wonten setinggil punika. Nyuwun sewu Sang Prabu, panjenenganmu kuwi sapa? Saderengipun ngaturaken pangapunten awit kula seba tanpa tinimalan drajak-drajak minggah wonten sitinggil negari Ngamarta punika. Nyuwun sewu, panjenengan kuwi ratu ngendi, jejuluke sapa? Kula punika ratu sing isih Jaka rung duwe bojo kula niki. Nanging kula niku ratu sing sugih ya sugih Pandha, sugih Pandhu, sugih Bandha tegese sugih Raja Brana. Sugih Pandhu punika tegese sugih Wadyabala. Kosik to Kosik. Asmane panjenengan ki sapa? Lah nggih to. Kula niki dereng gadah bojo, maksih Jaka Tingting. Kresna, dalem kok Prabu. Cangkeme banter kaya lampor jebule kupinge bosok. Jenengmu kowe lho sapa? Oh, takon to ki, mau takon. Nggih, kula punika Narendra Wingking saking Prajarga Bentar. Sudyamastani nami kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa? Nyuwun sewu. Kula kepengin mangertos sing jejuluke Prabu Puntadewa niku ingkang pundi nggih? Prabu Puntadewa iki ya panjenengan ingsun Sang Prabu. Waladalah. Kok ndak cocok karo kondange iki piye to? Jarine ratu kondang ing dunia maya. Dunia maya cengelmu e. Jarine ratu kondang sandung jeglok tiba kabrus kabeh wong do ngelem Puntadewa. Tak kira to nek wonge gagah pideksa lah kok bareng ketemu nyuwun sewu lho niki nyuwun sewu. Mecece kaya wong cacingen nyuwun sewu lho niki kula. Iya ora apa-apa, eneke ya wis ngene iki Sang Prabu. Tresna. Kados pundi Prabu? Ngantem indase wong sing lagi teka iki hukumane pirang taun? Kiriyen to sabar. Alon to dhisik. Lah banjur Sang Prabu panjenengan duwe sedya kang ngendi dene prapta ana ing negara Ngamarta iki? Ngaten, leres nuwun sewu nggih. Niki mriku negara miturut Google Map niki panjenengan nek meneh ancer-ancer niki negari Ngamarta wiwit menika daerah sekitaran Puncu nggih, niki Puncu. Napa niki daerah pundi niki? Iya, bener kene iki negara Ngamarta. Lah dalah. Pindho ra cocok karo kondange neh. Kula kinten to negara Ngamarta niku lak negara gedhe, negara sing apik, negara sing endah, negara sing gedhe bangunane, negara sing hebat. Ning bareng ditraju dibandingne kalian negara kula Arga Bentar, mboten wonten sak emput-empute. Nuwun sewu nadyan gamelan paduka enggal niki lho nuwun sewu. Iya ora dadi baya pangapa Sang Prabu Hamsa banjur tekane mrene. Ngaten, mugi kawuningan negari kula Arga Bentar ing ripalenggan sakmangke nembe nandhang pacoban. Saking Gusti Kang Mahanasa wujudipun pagebluk Mayangkara, larang buka, larang warastra.
Kula antuk wangsit saking dewa negari kula saged waluya jati-jati temah nirmala. Saged pulih kadidening wingi muni. Waton linenggan wujudipun pusaka ingkang naminipun Jimat Jamus Kalimasada. Kula tokak takokke wong-wong sapa sing duwe Jimat Kalimasada niki, sing duwe wujude Jimat Kalimasada ndak enek sing roh. Bareng kula mbukak Mbah Google lha iki lho. Tinemune jebul sing kagungan Jimat Jamus Kalimasada mboten asanes namung jengandika sinuwun Prabu Puntadewa. Pramila sowan kula mriki nyuwun sewu badhe nyuwun ampilan. Ngono Sang Prabu. Nggih. Menawi dipun keparengaken ngampil syukur bagi jumurung nek kepeksane kudu dituku srana dhuwit. Sisan gawe regane pira? Tak tukune wujude Jimat Jamus Kalimasada ora sah nganggo nyang-nyangan langsung kula bayar kontan. Menawi dhuwit sing kula beta kurang mangke kirangipun saged kula transfer mawon. Liwat dana nggih saged sakniki niku sarwa gampang. Pripun silihke napa mboten diloske pisan dol pisan teng kula mangkondo regane pira Kalimasada niku? Werkudara iki sing bisa nyauri kowe ya, Di. Mangka hangros roso marlindo bumi gunjing kumaludo guntur ketuk umok kang colon iki Hamso So celuk lho so oh dalem wonten dawuh upenge bosok lek nomripatmu jerengen gobokmu kowe wis tau weruh karo aku durung dereng jenengku Werkudara ya Bimasena kula pun natih krungu jenenge ning ketemu priyayine nggih nemi niki ya syukur bagi sewu jarine kowe sing arep nuku Jimat Jamus Kalimasada ana nganggo banget. Pinten regane badhe kula bayar kenceng. Badhe kula bayar kontan. Tenan, lehmu arep tuku Kalimasada? Tenan, estu niku. Tiwas kebeneran. Pancen wis pirang-pirang dina iki Kalimasada tawak-tawake wong ora ana sing ngenyang. Ah, dalah. Oh, kangelan to wae iki mulane ngomong aku. Kowe iso tekan kene mula kebeneran. Kalimasada pancen arepe tak dol. Ya dalah tenan to. Nek didol ya didol. Oh dijolke kempul. Mula kang saka kuwi. Yen kowe arep nuku Kalimasada, kowe kudu nuhoni apa kang dadi syarat-syaratane. Syarat lan saranipun apa? Perkara nyang-nyangan Kalimasada. Aja ning kene. Lajeng enten ana tapel wates negara Ngamarta lan aku njaluk paseksen. Punapa paseksenipun? Nggonmu nyilih Kalimasada kudu mawa paseksen prajurit segelar sepapan sing sikep gegamaning ayuda. Paseksen kok prajurit sagelar sepapan iki piye to? Gelem ora gelem syarate ya kuwi. Nek ora gelem Kalimasada tak dol ning wong liya. Aja bro, sik bro. Aja segampang kuwi. Ya wis mboten napa-napa, dados kula kedaneng kok wonten tapel wates negara Ngamarta. Teng mriku mengke nyang-nyangan babagan regane Kalimasada. Kok mboten dateng mriki mawon? Engko aku ora iso njupuk bathi. Wis kuwi ae. Sing dadi syarat-syaratane siji, enten ana tapel wates negara Ngamarta, loro prajuritmu samaptakno. Nggih, cekap. Cukup. Nggih, menawi sampun kalilan kula madal pasilan. Kula tenggo wonten tapel wates Praja Ngamarta.
Sinuwun Puntadewa kepareng kula nyuwun pamit. Ya Sang Prabu aja ninggal duka lan prayoga. Raden Werkudara kula nyuwun pamit. Sing ati-ati. Sedaya ingkang sami lenggah kula nyuwun pamit. Ya ndang minggato kono minggato. Selak limbukan barang kok ya ora ngerti ngene wong akeh. Selak ngetokne bintang tamu iki lho. Muga lepaso parano jembaro kuburmu. Hamsa. Lenging triya mangu-mangu mangungkum kanduan riman lirlena tanpa kanin lirlena tanpa kahanin Jlitheng Kresna kakangku. Priye, Ji? Apa Hamsa saka negara Arga Bentar iki mau sing dadi korban sesaji Rajasuya? Ngene, Ji. Dudu Hamsa iki mau mung dapur duta. Hamsa iki mung dapur utusan. Dene sing ngutus kuwi ya kuwi Jarasandha. Lah, Prabu Jarasandha iki bakal nganake wujuding upacara sing jenenge sesaji Kala Rudra. Bekakak ratu satus negara malah dina iki Prabu Jarasandha wis kelakon ngunjara ratu 97. Lan kang dadi genepe ya kuwi siji Yai Aji Ngamarta, loro panjenengan ingsun pribadi lan katelune Koko Prabu ing Mandura Edyan. Aku ya melu hitungan, melu rombongan kok. Nun inggih Koko Prabu. Ngerti ngono Hamsa mau tekan tak gejek sisan ya no. Sabar. Lajeng menika kados pundi Koko Prabu? Kyai, Gusti sampun paring pituduh marang sarta marang pepadang. Baya sinten ingkang dados tumbalipun sesaji Rajasuya. Sawergung asirajanmu mangsa baranga Koko Prabu murih prayoganing lampah. Nun inggih. Kula badhe ngrumiyini lampah budidaya murih jangkeping sesaji Rajasuya. Sumangga handherekaken Duh Koko Prabu. Bimasena, Piye? muga antuk pengasih saka Guru Gusti kang Maha Asih. Iki Janaka nek gawe naskah iki kadang-kadang bledru. Nuwun sewu. Kula nggih karo ngantuk, nggih karo kawin bareng sok. Sik ngene. Iki arep bedolan jejer ya toh. Ayo rungokno Kang Permati. Pranaan Pendhawa Jokong Sikeri yen iki mengko ana moganing lelakon. Karo ben para tarunaning negara Ngamarta sing jumangkah kang sarta kemembyah. Ngestokke dawuh Kresna kakangku. Sabet biar katalika wau sampun paripurna pirembakaning pasewakan Gyojeng Karseng Buminata saking Dampar Kencana. Dawane Sang Nalendra wis tanggap ing sasmita.
Lenga patra